Awan tak tutup. Nah, iki ruang tunggu. Ruang tunggu. Ah, iki ruang periksa. Ruang periksa, iki kok tak musnah nih, iki kok alat-alat ini tak musnah nih. Gampang kalau ngringkes ae. Terus, nah iki ruang simplisia-simplisia. Murat marit kalau. Iki simplisia sing daun-daun, akar, ngono-ngono kuwi. Nah, kalau nek petinjauan, iku kapsul-kapsulku iki tak ringkes sih kabeh, tak sisih nih, tak singgah nih, tak delik nih. Iki teh tubruk untuk hipertensi. Iki lho say. Ion sal. Ini jerone renorno. Jerone renorno. Enek sing teko sambiloto, temulawak, anu manis, sapa cengkeh. Ini niki, iki untuk rendam. Iki sari-sari mang. Kopi jaler. Teh yakon. OBH batuk kering, batuk berdahak. Iki permen manisan. Nah, simplisa sing teko dua, iki sing teko biji-biji, iki sing teko biji-biji kabeh. Oh, Mbak Lis, Mbak Amo. Nah. Iki sing kembang-kembang tok. Rodaku. Kopi nggih gedhekne tetek, payudara. Parem jerawat. Iki masker pembesar payudara. Gelino, Streetmat iki produk-produk kabeh iki, parem kulit nggih kulit bermasalah, iki kungkum samparan iki dingge ngekom kaki lek pecah-pecah ben ngalusne kaki. Nah, sabun-sabun. Sabun bidara, kefir. Iki garam, garam Himalaya. Gerabah-gerabah barang iki tak dal lho, Sae. Wah, iki beras diabet iki. Beras khusus diabet. Nah. Iki bubukan, dadi karek nyendoki. Norno.